gitu. Walik beb. Iki ra ono isine, Beb. Ikrol. Iki lempet. Endok rok. Endok rok sampean. Endok. Endok anu. Lempet tah iki ning nggon. Lho, Endi? iki ae siji. Iki ra ono isine lho, lempet tok lho. Biar kayak iki. Terus anak ambek sing kae no. Iki ae. Nah ini ya, kita naik bis lagi. Sudah nyasar 3 kali. Nah ini sampai sini ya. Aduh, Gusti Allah. Ini jamnya sudah tinggal 1 jam. Kapalnya jalan. Semoga saja bisa nututi ya. Aduh. Ini ya jam 1:30. Tak tutup loh iki. Ono wong anu melani ngarepe. Nah ini ya jam 1:30 siang, panasnya ntar. Enggak tahan ya Allah. Banyak orang ya. Nah, banyak banget orang-orang ya Allah. Hei. Nah ini ya, aku ini tepat apa namanya, jualan kue-kue itu loh, oleh-oleh. Aku mau beli buat mbahku. Hah? Sok-sok. Oh, saya mlebu rene sik ya. Ya. Oh, saya mau masuk ke sini dulu. Oh, ini cara bikin kue. Ora ro. Yo golek-golek ndelok-ndelok dhisik. Ora enak kepep. Kok dedek. Lho jajane jeneng ngene tok. Ora seneng ndusel-ndusel. Oh iki lho, Beb. Ndi? Lho lah ya kowe iki piro iki? MOP. Tulisan borok ketok. Siha, Pak Siha. Iya juga dah. Sih, juga Beb. 14. Nah, ini duduk 95. 95. Ini bayam. Garing. Rasanya nganu. Rasanya rumput laut, Beb. Iku lho tuku semprongnya. Iku. Orang kakakmu kepanjel apa sih? Ya enggak njaluk apa, tapi kan katanya tak tukok. Banyak makanan gratis, mari kita tilik menilik. Ini ngoleh masuk kene wae. Delok semprong kok. Semprong kok. Heeh. Iku lho, Beb. Sakon. Tuyuk Iki? Iki tuyuk. Iki lho. Iki apa kopi? Oh, pedes iki. Ojo kok wonge nganu iki. Iki ya iki anu iki abon anu. Kopi. Heeh. Kopi kabeh. Lah kan dia yang makan. Iki Beb sing iki Beb. Sak regane piro ki 47. Walik Beb. Iki ra ono isine, Beb. Ikrol. Iki lempet. Endok rok. Endok rok sampean. Endok anu. Lempet tah iki ning nggon. Lho, Endi? iki ae siji. Iki ra ono isine lho, lempet tok lho. Biar kayak iki. Terus anak ambek sing kae no. Iki ae. Karo si babi. Tuh, ojo. Iki ae. Gon ora babi me. Yo mangan kok enggak podo, Beb. Iki apa, Beb? Iki ana rumput lautnya karo babi. Iki lho sing Iki ana isine kabeh. enggak, harganya kan enggak sama. Iki 43, Beb. Itu sing ndi? Mop.
Ndak yo enggak anu. Enggak podo judule iki lho. Iku ya ora apa? Heeh. Lek kesembirira. Iya sembarang. Ambek iki sitok. Kita cangkin ning dewean. Heeh. Enggak apa-apa lah. Iki asin. Iki ra. Iku apa iku? Itu apa kabar? Order Enggak sama. Banyak pilihan ya di sini. kacang. Apa ini? Ojo. Orang mangan permen mbahku. Lek ngene-ngene iki dhewe sik mangan. Iki nganu beb. Kita nyoba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Hey. Antri ini kok sepur iki lho. Antri kita lagi antri ya. Aku lagi ini. Ada ikan asin di sini. Ikan asin. Ini orang Padang ngambil kerap ya. Dikit kan? Ayo nih kena murah kuat kali $5 kan. Banyak sekilo lah. Pulang, OTW pulang. Oleh-oleh buat kakek. Jalalanya dibawa sendiri, nggak boleh dibawain, takut rusak. Saya bokong tok ya rak ketok mukake. Oh, coba ini. Ya wis lah. Pulang. Tinggal capeknya. Nah ini ya, sudah jam 3, kita mau kembali ke dermaga yang mau pulang ke Hong Kong. Kita cari tempat naik kereta apinya. Naik kereta api. Naik bus. Ya dipindah toh. Oke. Kita jalan ke sana. Ruame ya. Makau ini ruame. Nggak sempet ke tempat kasino atau yang lainnya, takut hilang kita. Nah di sini ya antrinya bus ke iya sepertinya iya. Elengku dulu itu nomor 3 apa ya.
Nah ini perjalanan pulang ya, kita naik bis. Tadi sudah nyasar. Ini sudah ganti bis lagi. Nyasar. Aduh. Nah, kita ke pelabuhan. Tadi nyasar salah naik bis. Yang ini. Bis turunnya di mana tadi? Di terminal bis yang mau ke Hongkong. Padahal kita naik ferry. Aduh, capek banget, pakai banget karena panas di sini. Nah, Makau itu banyak pembangunan ya. Nah ini jalan-jalan dibangun semua. Nggak tahu. Oh ini masih proses jembatan. Ayo deh Pak Ferry dah. Keren nih. Oh iki ya iki mau nang Macau sing gawe mulai nang Hongkong. Apa? Area kae lho, kapal dhewe. Oh. Muter ke berarti ya. Heeh. Pak dhewe iki Beb. Muter mandi. Allahumma sholli. Lagi nggak jari sampean mau wih. Pesawate apa? Jembatannya munggah mudun sih. Lah kan itu Itu ngene Beb. Lurus jungkir. Lurus ngono. lek nandi. Nang Pak Bis ning ke Oh. Wis mabuk kok Pak Bis. Agak didiling agak tinggi. Apa jenenge iki jembatan iki jembatan di atas laut ya. Apa jembatan Wow. Ana jembatan kali. Wow, munggah mudun kan koyo jalan tol. Sudah ono sih dari Papua. So, Jokowi kali. ana munyer. Allah, Akbar. Munyer lho, Beb. Engko balik rene neh. Orang bayar kok Bang Arani. Itu perkara bayar, Beb. Muter ini. Boyok ngadeg iki lho. Iya iki lho Beb ngarep lho. Ayo ngarep ae wis ngide foto mau lho. Mari tipu. Apa iku pemakaman? Iya Beb. Nah ini bakar gini ya. Nah ini ya, kita naik bis lagi. Sudah nyasar 3 kali. Nah ini sampai sini ya. Aduh Gusti Allah. Ini jamnya sudah tinggal 1 jam. Kapalnya jalan. Semoga saja bisa nututi ya. Aduh.